solidaritas bro. Yo sing ngene iki. Matur suwun. Halo Kang Gondrong. Halo Bang. Wah, suwe ra pernah Bang Coco. Abang ganteng apa wae. Tak ngok, Lis. Kabare, Bos. Kabare yo ngene iki ra gablek apa-apa. Gus.
Mas Agus. Dalam. Bang Muklis. Solidaritas, Bro. Yo sing ngene iki. Matur suwun. Dindrong. Wah, dipotong terus ah. Mata bapak teh kok. Foto YouTube-nya.